Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, kepanggih malih kula ingkang karisma ini Irawati ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan jalur ing Cirebon culik lan cabuli bayi umur sekawan sasi. Sumangga panjenengan mirsani pawarta ing enjang punika. Setunggaling tiang jalur Cirebon asmanipun Amrinuddin tega nyulik malah mencabuli setunggaling tiang bayi jalur ingkang taksih yuswa sekawan sasi. Kedadosan menika dipun ngertosi wekdal ibu bayi nglaporaken dhateng Mustaka urusan pamarintahan dusun warga Binangun. Midhare informasi ingkang dipun keparing saking wargi sawentawis, laporan kasebat dipun tindakaken dening ibu bayi ing Tabuh kalih WIB. Ing dinten Kemis 23 November 2023. Selang bayi kalih tabuh berlalu, bayi sekawan sasi menika dipun panggihaken wonten kebon wargi. Benar, nanging sawentawis tabuh sekawan WIB bayi sampun dipun panggihaken wonten kebon wargi saenggen. Jarak papan dipun panggihakenipun bayi menika sawentawis 150 meteran saking dalem ibu bayi. Tembung Buradi dados kaur pamarintahan dusun warga Binangun. Midherek katerangan Buradi, wekdal bayi dipun panggihaken lebet kondisi ingkang mrihatosaken. Bayi dipun panggihaken lebet kewontenan boten berbusana saha saking tutuk lan anus bayi sekawan sasi menika miyosaken rah. Icalipun bayi menika dipun ngertosi pertami dening sang eyang putri bayi. Ingkang wekdal menika saweg wungu sang eyang puter nggih kaget wekdal nyumarepi putunipun sampun boten wonten saweg wonten papan sare. Saat menika wonten lebeting dalem boten wonten jaler amargi bapak bayi saweg dhateng jawining laladan. Wonten lebeting dalem menika naming wonten bayi, ibu bayi kalih lare estri ibu bayi lan eyang putri bayi, ujar Anwar paman korban. Nanging wekdal Anwar manggihaken bayi kasebat kondisinipun lebet kewontenan lukar ageman berel-bereleskan kardus wonten kebon gedang. Padahal sedherengipun bayi menika ngagem ageman jangkep malah ngagem popok. Midhare informasi saking wargi sawentawis nyebat menawi pelaku inggih menika setunggaling tiang tukang pijet tangga korban. Pelaku sempat ngutarakaken tresno dhateng ibu bayi, nanging tresnanipun dipun tolak. Lajeng damel pelaku gerah penggalih wekdal ibu korban krama kaliyan jaler sanes. Sesampainipun korban yuswa sekawan sasi, tersangka badhe nindakaken aksinipun. Panjenenganipun ugi unjuk mirah supados nambah kewantunan damel nindakaken aksi bejatipun. Tersangka mlebet dhateng kamar korban medal jendela kamar lan mundhut korban ingkang saweg sare wonten sisi ibunipun. Wekdal wartos menika dipunanda dipuntedhakaken bayi sekawan sasi kasebat taksih lebeting perawatan insentif. Sawentawis pelaku sampun diringkus dening petugas unit perlindungan estri lan lare Satreskrim Polresta Cirebon. Akibat lam tindakanipun menika pelaku dipunjerat kaliyan pasal 76 bab perlindungan estri lan lare kaliyan ancaman kurungan penjara gangsal 12 warsa kurungan penjara. Makaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.